Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang para siswa kelas kalih. Ayo kita bebarengan sinau basa Jawa. Dina iki awak dhewe bakal nyinaoni babagan Pandhawa 5. Pandhawa 5 iku sedulure lanang, cacahe 5. Sing pertama yaiku Yudhistira, sing keloro yaiku Werkudara, sing ketelu yaiku Arjuna, sing kepapat yaiku Nakula, lan sing kelima yaiku Sadewa. Bapake Pandhawa asmane Prabu Pandhudewanata, lan ibune Pandhawa yaiku asmane Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Yudhistira, Werkudara, lan Arjuna iku ibune asmane Dewi Kunti. Nakula lan Sadewa iku ibune asmane Dewi Madrim. Pandhawa sing tuwa dhewe jenenge yaiku Yudhistira. Jeneng liyane yaiku Puntadewa. Cirine rambute gelungane rapet, raine katon alus. Watake Yudhistira yaiku wicaksana, jujur lan adil, ora seneng perang. Yudhistira inggih menika pambarepe Pandhawa 5. Pandhawa sing nomer 2 jenenge Werkudara. Jeneng liyane yaiku Bima. Cirine rambute gelungane mlungker, awake gedhe dhuwur, mripate gedhe, lan kukune lancip. Watake Werkudara yaiku kendel lan seneng bela sing bener. Werkudara iku putra nomer 2 Pandhawa. Pandhawa sing nomer 3 yaiku Arjuna. Jeneng liyane yaiku Janaka. Cirine rambute gelungane mlungker nanging ora rapet. Awake sedengan, raine ganteng utawa bagus. Watake Arjuna yaiku pinter, sopan, lan seneng tetulung marang liyane. Arjuna inggih menika putra nomer 3 Pandhawa. Pandhawa sing nomer 4 lan 5 iku kembar, yaiku Nakula lan Sadewa. Amarga kembar, Nakula lan Sadewa angel dibedakake. Cirine yaiku rambute gelungane mlungker, nganggo gelang ing tangan lan sikil. Watake jujur, setya, lan seneng jaga karahayuning negara. Nakula lan Sadewa iku putra kembar ing Pandhawa. Cekap semanten pelajaran basa Jawa ing dinten menika. Mugi-mugi pelajaran ingkang Bu Guru terangake